Mbah, kemi guys. Asyum. Mbah mansek kok. Mbah kemi ndi mang? Mbok goleki. Mbok goleki. Masang guys. Ndang, Mbah. Rupuke kae nek. Rupuke lho nang lodong. Tak isane napi ningi. Tenge ramot. Ayo, Mas Rokim. Mbah. Pangan. Ndang anu Mbah. Jangan sih. Bareng mangan. Kayak mangan. Dah. Soalnya langsung bablas rene. Mansek akeh, Mbah. Aku nek kene saiki lemuk, Mbah. Yo lemu dimantok. Angger wis dirani. Manturu ae kok. Yo mergawe lho, Mbah. Enggak mergawe manturu. Ora ana sawah, yo. Wong niki liyane budal. Ora jengkel dulu. Hale, Ge. Sorong. Kok ngono? Hale, Ge. Boyo. Anak manang niku mak onyol wonge. Boyo alon-alon. Artis ke. Tenang. Iki yo anak amak kok Jawa. Iki dulure, guys. Jaga dulure gak wani. Bendel iku iki ditatoni. Tae. Oh, gedangnya wah. Nggo peduse. Makasih ya Mbak Widi, makasih. Sing masak jos tenan. Ya iki lho ya ora mbok entekno. Pak Ge nih. Karang kucing. Ndi Mbah kucing ndi? Kucing. Oh, ndenge sampe papat kono. Ini nomor berapa? Mbah. Mbah berarti digelar ning kene. Ya, menek dadi anu. Motor kok anu le kayak. Ya montore ya. Golek. Sayangku manis Mak, cinta. isin. Mak. Dadah. Nek lidut tengah liloti yo ndek dadi. Kok gak mangan sekolah nek asam masuk ini. Bar mam nang omah man yo mamdok ngono iki. Isu aku Orang juga ya. tahu mangan asam-asam ngono ku lho. Wedhose iki wedhose yang pundi, Pak? Oh, ngepung weh. Anu cah gagahe anune wedhuse. Ki cermon aku dhewe iki mlayu wedi aku. Ini pemirsa wedusnya Dulu. Ya gak ketok. Kopi.